Niki kula wacaken kitab Al-Qurtubi, tafsir Qurtubi Jami'ul Ahkam. Tentang ayat ضرب لكم مثلا من أنفسكم. Ya, kula maknani ya. ضرب لكم مثلا من أنفسكم. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. Dados bayangane Pangeran, ya bayangane Pangeran, manusa niku medit, medit iku kikir. Itu normal ya, dianggap normal. Mergi wonten ayat وأحضرت الأنفس الشح. Sehingga barokah dibayangno medit. Jadi bayangno medit itu barokah karena dibayangkan medit itu Allah ngambil zakat niku antarane 2,5 napa persen, teng zakat zuru itu antarane usur نصف العشر. Terus Allah membayangkan malih umpama Allah nuntut zakat itu semua harta kamu. إن يسألكموها فيحفكم mesti napa تبخلوا. Kowe dia kiai paling mbok senengi, terus sawah tegalem dijaluk kabeh, langsung gak seneng. Paham ya? Karena Pangerane bayangno dzate, umpama aku sing Pangeran sing ngekeki dhuwit kowe, kok jaluk kabeh. تبخلوا. Nah, تبخلوا jek sepele ويخرج mesti kayak dadi kafir. Terus ini gayane takdim kula asidiyah tak jaluk ya ora trimo. Padahal wae mertuane. Gayane takdim siap سمعنا وأطعنا. Maksudnya ya 10.000 20.000. Nah, asidiyah dijaluk ya orang ora ikhlas yakin. Maksud kula ki nek dadi kiai ora usah sok-sokan ngelola murid tenanan. Pangeran wae sing Pangeran bayangno nek dijaluk kabeh iku ora ikhlas. Pangeran lho yang memberi, yang ngasih. Nah, ini peringatan yang kita-kita sing jari disenengi tiyang kathah. Iku wis bayangno untuk 10.000, 20.000. Misalnya acara haul ya teko nak kober, nak ora kober ya ora usah teko. Kowe ora usah bayangno loyalitase umat ning kowe. Iku kebodohan. Mergo Allah piyambak sing Pangeran mon bayangno napa? إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. Sehingga zakat persennya hanya segitu. Nah, yang penting dari ayat niku ngeten ya. Kula pun mati kayak buyut-buyut bedino, jadi haul niki namung formalitas. Kula nu nak ndongakno buyut-buyut ning wektu ijabah. Ini kan jam 2 ini seremonial napa. Wektu ijabah mengke 3:30 jam 3. Dan kiai-kiai panggung seneng acara terbuka ngeten iki. Kula kiai tenan dadi seneng. Kiai munajat. Kula niku tak critani, kula niku pancen kiai tenan. Kula niku anggere ndongakno tiyang sing kula hormati kok bar maghrib bar isya nggih melok yasinan ndonga, tapi ra tenanan. Mungkin kula baleni 3:30. Atau ba'da asril Jum'ah. Mergo niku saatul napa? Ijabah. Kejogeman katut hukum adat terus dadi bento. Ora waktu ijabah ndonga nangis, pas waktu ijabah ngorok. Gak terpelajar blas. Jadi maksud kula niku acara ngeten iki seremonial, paham ya? Engko nek seneng tenan teng kiai-kiai damaran, pendiri-pendiri damaran, kok baleni meneh 3:30 utawa ba'da asri yaumil Jum'ah. Kersane tetep konstitusi yang dibawa Rasulullah niku clear napa? Nabi Yakub nu nabi tenang. Anake nyuwun disepurakno Pangeran mergi nate merekayasa kapundhute Nabi sinten? Yusuf. Nate nyemplungno في غيابة الجب. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. Jaluke kira-kira yamine utawa wektu duha. Jawab piye? قال سوف أستغفر لكم ربي. Engko jong ngenteni saatul ijabah. Ku nunjukno nak ndonga liyane saatul ijabah iku seremonial. Maksudnya seremonial ya iso wae mandi, tapi kemungkinannya iku 50-50. Nah, tapi nak 2:30 napa 3:30 بنص الحديث no. ينزل ربنا كل ليلة إذا يبقى ثلث الليل الآخر kan formal kok Pangeran ora kok panitia. Waktu ini yang menentukan kan panitia. Tapi nak ثلث الليل الآخر sing nentokno iku Pangeran. Acara ini sing nentokno trimo kiai ini. Jame sakmene, carane ngaji ngene. Benjing jam 3 wae. Ya ora ngono. Provokator. Maksud kula niku aja sampai hukum adat itu ngalahno hukum sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Hukum adat umumnya kumpul-kumpul ya amene bar maghrib. Tapi aja sampai ngalahno hukum sing versi Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi Yakub ngendikan apa? قال سوف أستغفر لكم ربي. Rata-rata ulama darani kok cung tak jalukno sepuro, aja yamine awan-awan gitu ora pati kira-kira ngono kira-kira. Nah, bayangan wong medit itu penting. Siji, nak zakat iku malah ketok loyale ning Pangeran. Wong medit kok tetep zakat. Jadi sing dipaki watak medit iku sing syukur, paham? Mergo kok nak medit iku oleh ngamal luwih top. Wong seneng kok ditokno. Iku jenenge لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Beda nek kowe di kucing nakal terus mbok kekno wong, pancen ra seneng ya mbok kekno, pancen kucing iku nakal. Di sego mambu mbok. Dadi medhit iku ya barokah, tapi lawan no. Lawan, nek ora dilawan lha iku sing ra barokah. Wong seneng kok dikekno. Tapi kemudian itu jadi basis tauhid. Jadi basis napa? Tauhid. Di tengah ayat niki mengki kula badhe nerangno. Saya misalnya beli mobil, misalnya beli Innova dengan segala jerih payah. Jerih payah ora warisan mertua jerih payah. Angel temen nyontohno jerih payah. Jerih payah iku koyo Kang Ali nih, misalnya tuku Innova kok ngenteni wong mati piro napa? Lho, niku kisah nyata. Niku Mas Fatah, kula niku bapak kula niku nate diakik. Bapak jelas gak seneng akik. Akik elek. Tak takoki, "Pak, sampean dengaren tumbas akik." Ono kiai desa, anake ku mulai njuk sangu. Modin, ih, akik kula tumbas kula ora duwe dhuwit. Lah kok ora duwe dhuwit, wis suwi ra wong mati. Mergo rezekine dekne iku ngenteni ana wong mati terus untuk salam tempel. Lah iku wis suwi ra ana wong mati, akhirnya ra duwe dhuwit. Adol akik, Pak. Kaya rezekine mubalig debutan ngenteni mengulo terjep ngono. Namun kiai tenan nggih pun lancar terus mboten usah. Jadi ضرب لكم مثلا من أنفسكم. Misalnya ada orang beli Innova dengan segala jerih payahnya. Terus tuku. Kemudian ada orang meskipun itu teman dekat atau keluarga, sok-sokan cara nguasai kayak dia. Nganggo ya ora pamit. Supaya sok-sokan kuasa. Terus Allah takok, kamu ikhlas enggak ada orang lain, apalagi itu budak kamu, pembantu kamu, kemudian cara nguasai harta kamu kayak kamu. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء. Dia sok-sokan kayak kamu. Terus mereka menjawab tidak. Terus dari Pangeran, aku iku Pangeran, gak mungkin ono wong sing setara ambek aku. Kowe sing padha menusane wae ndak mau setara ambek budakmu, ambek buruhmu. Kok aku Pangeran ada hambaku sing setara dengan aku. Iku mboten mungkin. Nah, kias ini dawuh Imam Qurtubi وهذه المسألة أفضل للطالب من حفظ ديوان كامل في الفقه. لأن جميع العبادات البدنية لا تصح إلا بتصحيح هذه المسألة في القلب. Kowe fikih njlimet kaya apa, ngerti makruh, ngerti khilaful aula, kabeh ora sah. Ilmumu ku batal demi hukum nak urung mentashih ini kaidah, ini akidah. Mesti ditashih iku kowe di kepastian nak الله لا شريك له. علما ويقينا ودراسة وحالا وذوقا kira-kira. Keyakin tenan nak الله لا شريك له. Bukan sekedar doktrin karena kalau kita wiridan bilang لا شريك له, tapi ngerti logikane. Ngerti logikane maknane ndak mungkin hamba itu setara dengan majikannya. Lho, iki lho masih pondok warisan ke mertua, ono ketua pondok nggak keputusan ra pamit itu tersinggung. Sing di pondok sapa? Mulane kula kan dolan dereng nate dolan. Sedurunge kula krungu kabar dekne tuku pondok kok dekne dhewe. Duwe santri ya ora kula mertuane. Insyaallah kula dolan. Gak trimo. Kenalannya abah kamu enggak yang nyumbang, enggak yang nyumbang kenalannya abahmu apa kamu sendiri? Saksinya معهده جديد ولكن زوجته ما يزيد. Yakin? Wis urip? Sampun 1 tahun. Ya wis urip. Lah ya lagi setahun. Ada alasannya, nggak boleh ada alasan. Alhamdulillah. Wis kepen. Buktikan ya. Nggih, dadi kula suwun, medhit iku ya ana sisi barokah. Maksudnya barokah justru nak kowe medhit iku nak sedekah ketok top. Mergo wong seneng kok memaksakan melawan dirinya untuk mengeluarkan apa? Harta. Mulane banyak ulama cerita-cerita, "Apa engkau ingin syahwat kamu diambil?" "Tidak. Nah, aku ra syahwat berarti gak zina, gak prestasi." Kan gak mungkin wong di ganjar Pangeran gak zina mbek watu, mbek uwit, gak mungkin. Karena ndak ada syahwat. Ya, wong duwe syahwat kok tetap tidak melakukan hal-hal buruk itu prestasi. Mulane tarkul ma'asi sudah bagian dari ibadah. Gak modal tapi ibadah. Kowe turu-turu, jagongan, ngopi, terus wis dolanan. Allah ngitungnya tarkul ma'asi. Mulane dawuhe Pangeran innama tarakahu min jar'ai, kabeh maksiat sing ditinggal atau matruk atau al manhiyu, nak domire hu ya manhiyu, nak ha ya maksiat, kabeh ngregani aku. Dawuhe Pangeran, direwangi jagongan sungi-sungi nglawan dirinya supaya tidak maksiat. Turu sungi-sungi yang nglawan dirinya ben gak maksiat. Iku nak niatem ngoten, dawuhe Pangeran, direwangi bekar-bekar ngono iku mergo sungkan aku. Iku ya prestasi. Napa? Prestasi. Nah, kalau kepinginnya kulo, maksudnya niki hormat buyut-buyut kulo. Supaya tauhid kami itu tidak riwayat tapi diroyah. Napa? Tauhid kami itu bukan riwayat tapi diroyah. Karena kalau tauhid kamu riwayat itu akan bisa dihantam oleh teori yang sama. Misalnya ngeten, ini contoh paling nyata. Abu Jahal itu jenenge Abul Hakam. Jadi pinter. Abu Jahal itu tiange pinter. Mulane entuk gelar nopo? Abul Hakam. Baitullah Ka'bah itu sudah kadung punya gelar Baitullah. Sehingga yang seputar Baitullah itu keren. Orang suci, orang sakral. Rungokno ya. Terus dia ini menguasai Ka'bah, Abu Jahal, Abu Lahab, CS, Abu Sufyan zaman itu menguasai Ka'bah. Nabi kemudian bikin ajaran yang melawan seputar Baitullah. Gini ku ada 360 arca asnam di seputar Baitullah. Terus Abu Jahal ketua panitia. Walhasil, singkat cerita, terus Nabi ketika dakwah itu diasingkan di Syi'bu Mina. Terus Nabi sholat ibadah di lereng gunung. Dia teng pundi? Lereng gunung. Lereng gunung mriku Khaifu Mina, mboten teng Muria, mboten teng lereng gunung. Kemudian saat itu terus mereka bikin satu tolok ukur kebenaran. Tolok ukur kebenaran, mereka bilang, "Delok Muhammad. Andai kan dia orang baik dan orang benar, pasti pengurus Ka'bah. Berhubung dia tidak pengurus Ka'bah, berarti tidak orang baik." Jadi ukuran orang baik itu pasti ku ngerumat Ka'bah. Nah, itu kan sudah pinter deh, kamuflasenya pinter. Terus Allah duka ngendikan aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah sak terus. Terus Allah duka alladzina amanu terus a'dhamu darajatan indallah. Nah, itu akhirnya terus makanya barokah kowe urip ning Kudus, urip di berbagai penjuru dunia, karena nanti ukuran kamu ya iman sama benar itu. Tidak pakai ukuran-ukuran yang fisik. Jadi Nabi ku nate dieliminir perkara ora pengurus Ka'bah. Sing ngurus Ka'bah Abu Jahal CS. Mulane terus ana korban, ngerti sampean korban Idul Adha. Riyen Abu Jahal yo pinter, ben wong melarat ku gak ngelawan. Ya, ben wong melarat mboten ngelawan. Di situ ada makan-makan terus. Mau nyembelih kambing, nyembelih wedhus, pokoknya makan-makan. Terus makan-makan iki dekne ketua ya moh moh padha. Sing apik-apik dipangan dhewe, sing elek-elek dibagi. Tapi sing penting ono makan-makan. Itu disebut waqalu hadhihi an'amu wa hartsun hijrul la yat'amuha illa man nasya'u biza'mihim. Terus wonten ayat ma ja'alallahu bakhirati wala saibati wala wasilati wala ham. Dadi jare Abu Jahal, kowe nek ape korban ning Ka'bah, iku sapimu kudu sing apik, untamu kudu sing apik. Enggak pernah dipakai kerja, enggak pernah dipakai tunggangan. Terus digo korban. Iku jenenge ikhlas, mergo mewah. Tapi Ka'bah kan gak doyan daging. Ujung-ujungnya sing tok akeh yo panitia utawa kiai ini. Nah, sehingga ketika, nyuwun sewu, itu dihilangkan oleh Islam karena dianggap salah. Allah ganti pakai udhiyah. Wong Islam disunatno napa? Korban. Terus dadi adat kiai Jawa, nak ngelola wong awam yo makan-makan, semongan mangan mangan mangan. Sampai Nabi ngendikan ayyul Islam yo khairun ya Rasulullah qal it'amut ta'am. Mergo kemusyrikan yo tahu di backup ambek makan makan makan. Lan ana kiai medhit ya rada taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Ben sampean ngerti, terus ben sampean ngerti logika tauhid. Kudu dirayatan apa kudu jika budak kamu, pembantu kamu, teman kamu enggak boleh setara dengan kamu dalam hal yang Anda miliki. Apalagi Allah yang Tuhan. Kemudian kamu setarakan dengan makhluknya. Pasti itu tidak logis. Kalau waca nggih syarah ini teng Qurtubi. Fayajibu ayyaqulu laisa abiduna syuraka'ana fima rozaqtana. Tidak mungkin budak-budak kita setara dengan kita dalam hal yang kita miliki. Fayuqalu lahum fa kaifa yutasawwaru an tunazzihu nufusakum an musyarakati abidikum wa taj'alu abidi syuraka'i fi khalqi. Jika kalian tidak ikhlas pembantu kamu setara dengan kamu, bagaimana Anda menganggap biasa saja saya yang Tuhan, kamu setarakan dengan hamba-hamba saya? Lagi jenenge tauhid secara diroyah napa tauhid secara napa diroyah. Diroyah itu ada akidah yang Anda faham secara permanen, itu jenis diroyah. Lane dawuh Imam Qurtubi wa hadhil mas'alatu afdalu lit-talib min hifdzi diwanin kamilin fil fikhi. Seseorang yang sudah yakin dengan ini masalah, ini akidah, wa afdalu lit-talib min hifdzi diwanin dibanding ngapal buku sak bok kamilin kang sempurna fil fikhi. Li anna jami'al ibadat al badaniyah la tasihhu illa bi tashihi hadhil masalah fil qalb. Terus kedua, contoh kalau terakhir ini kan wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Sing kula sering ngaji, sering cerita. Dulu orang-orang kafir ya pernah menjejalkan teori kalau problem kita banyak ya Tuhannya harus apa? Banyak. Dan itu terpatri di otak mereka, di hati mereka. Sampai Allah bikin tandingan teori itu. Pertama mereka kan bilang, kan Kanjeng Nabi kan dakwah ila tauhid. Terus mereka bilang apa? Inna hadza la syai'un ujab. Aja'alal alihata ilahaw wahida. Inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu aneh. Problem kita banyak kok Tuhannya satu. Berarti solusinya hanya satu. Terus Pangeran damel tandingan tamsil dan itu bagus karena Allah tidak otoriter. Allah bikin tandingan. Nabi datang ke nadwah mereka, Darun Nadwah, tempat mereka kumpul-kumpul. Nabi ngendikan, andaikan kalian tuh jadi budak, jadi buruh, majikan kamu banyak. Perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Setiap nurut yang satu bikin marah yang satu. Dengan kamu hanya punya satu majikan, milih mana? Milih satu majikan. Terus Kanjeng Nabi ngendikan alhamdulillah. Nah, terus darabalakum masalam min apa darabalakum masalah seperti daraballahu masalah rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Nah, wa rabbukum sayyidukum. Tuhan kamu itu tuan kamu. Kalau banyak kamu yang repot. Ya sudah mat, Tuhannya satu aja. Intinya ini peringatan juga bagi kita mungkin yang milih keras, milih otoriter itu keliru. Islam itu ngajarkan logika, napa? Logika. Sebab itu di Quran banyak ayat qul aro'aitum, qul aro'aitum. Sering ada ayat misalnya qul aro'aitum, seperti di juz 26 misalnya. Coba kalau kamu menuhankan selain saya, kata Allah, aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu menuhankan selain saya, kata Allah, enggak apa-apa. Tapi tunjukkan prestasinya apa? Apa mereka ikut bikin langit? Madza khalaqu minal ardi. Pas aku gawe bumi urun apa? Urun semen tak rokol itu jelas. Am lahum syirkun fis samawat. Pas aku gawe langit itu do ning ndi? Allah fair. Bahkan Allah ngendikan ma asyhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Lho, pas aku gawe langit bumi ya durung ketok. Ora muncul, ora melok rokan, ujug-ujug manggon ning pondok seturu. Paham ya? Ya ora usah diterusno. Pas Asshiddiqiyah dibangun ora melok, bareng dadi kok ning kono. Putrinya lagi. Soalnya tapi kita mulai mandiri, alhamdulillah. Atau ning Gus sering. Nah, kula nggih asli maksudnya. Ya tapi apapun itu pokoknya kula suwun nak wong ditakdir medit secara fitrah nggih medit mawon, tapi dilawan mbek zakat ambek sedekah. Karena medit ini dipakai basis Allah untuk contoh tidak ada syirik, tidak ada tasyrik. Menuso itu tidak siap kalau hartanya dimiliki orang lain setara dengan dia. Paham ya? Podo Allah juga gak ikhlas yang Tuhan yang kodim, yang azali, disetarakan dengan makhluknya. Lah, wong kudu duwe tauhid seperti ini, punya diroyah. Sampai didawuhno Imam Qurtubi وهذه المسألة أفضل للطالب من حفظ ديوان كامل في الفقه. Ki apal Wahab, apal Mu'in, apal I'anah, tapi nak belum hafal logika tauhid, logika عدم التشريك, itu ibadah kamu belum sempurna. لأن جميع العبادات البدنية لا تصح إلا بتصحيح هذه المسألة في القلب. Nah, jadi harus tertanam betul logika tauhid wa دراية وقولا وعملا وذوقا. Nggih, harus misalnya kowe ibadah. Ini contoh kalau terakhir, misalnya kowe ibadah 500 tahun kan ada orang soleh yang ibadah zaman itu katanya sampai 500 tahun. Umur kuno lah. Nah, umur kuno mungkin Nabi Nuh di Nabi Nuh dakwah tok 950 tahun. Iku dakwah tok umurnya sekitar 1300 berapa. فلبث في قومه ألف iku umur dakwah, mboten umur sebenarnya. Walhasil dia ادخل الجنة, kamu masuk surga. Terus kata Abid tadi, Abid orang baik dia. Kenapa Gusti saya masuk surga? Ya karena fadlku, kata Allah, karena anugerahku. Dia ini gak terima. Bukankah dalam ratusan tahun saya enggak pernah maksiat, saya selalu taat. Logika sing dibangun Allah ning wong iku gampang. Ya wes, kene swarga 500 tahun. Lho Gusti, katanya surga itu selamanya. Kenapa ini berdurasi 500 tahun? Lah ibadah 500 tahun berarti swargane 500 tahun. Sing abadi ku fadlku, sing abadi ku rahmatku. Nah, kita selama ini sudah ngaji nak mlebu swarga fadlile Pangeran, tapi kamu belum diroyah. Pemene ke ngandalo, kula ngiyai suwi. Lah ngiyai yo entuk wae kok mbok andalo. Kowe nak dakwah yo entuk sangu. Misale tekono malah lara sampean. Gara-gara ngiyai untuk bojo, untuk pondok, untuk macam-macam. Mboten iki guyon, tapi ben sampean uteke bener. Utek tauhid maksudnya no. Kula sering guyon teng pundi-pundi. Aku guyon mek serius iku top aku guyon. Mergo isih ilmiah no. Isih ilmiah. Datane jelas, akurasine jelas. Kowe mencureng tapi datane gak ilmiah. Gak nurut aku neraka. Kok ngancam-ngancam kuwi. Agama ana قل أرأيتم no. قل أرأيتم kon logika, jek angen-angen. Ketika Allah bela kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku oleh bela Pangeran iku yo basyariah. أم لم يعرفوا رسولهم. Rasul Muhammad kan hidup di antara kalian, di tengah-tengah kalian. Nasabnya jelas, perilaku sebelum ngaku nabi juga jelas. Tidak pernah bohong. تسمونه الأمين, kamu sendiri kan yang menggelari al-amin. Kok saiki mbok tentang apa nih? Wong-wong yang ngajak nyembah Allah, orang ngajak nyembah dirinya. Masalahnya di mana? أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. Allah itu fair. Allah itu fair. Enggak tahu terus Allah dikte kudu nurut Muhammad. Piye wae keadaane, masalah ini piye wae kudu mbok turuti, mboten, tidak seperti itu. Allah desain Rasulullah Muhammad itu من صباه إلى بلوغه وإلى أشده iku أمينا, napa? Beliau juga maksum قبل النبوة وبعد النبوة. Mulane Allah oleh bilang أم لم يعرفوا رسولهم. Apa mereka ndak kenal rasulnya? فهم له منكرون. يعرفون نسبه ويعرفون أمانته ويعرفون ذكاءه ويعرفون فطانته, semuanya teruji. Terus diangkat jadi nabi. Setelah jadi nabi juga sama konsisten. Mulane jare wong kafir ku bareng do Islam kebangetan Abu Jahal. Nah, ini yang penting. Terus kula suwun Quran nggih niki balik malih teng buyut-buyut kula teng pondok mriki, pondok ilmu zaman Mbah Soleh, Mbah Maksum ngantos kula ngantos danten lah. Ditunggoni santri-santri sing seneng ngaji mulai Mbah Nur Mutakin sedanten ngantos alumni-alumni niki sing ngiyai ning As-Siddiqiyah Thariqah duka napa ya ora roh. Thariqah apa? Sadiliyah ta Naqsyabandiyah? Ta urung duwe. Nek urung duwe tak ijazahi saiki. Thariqah kula kathah wong kiai napa. Kula Sadiliyah nggih gadah napa mawon gadah. Nak thariqah Kita memang kita sanad kita memang pakai Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Jadi dulu Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun, ketika minta thoriqoh sama Said Umar Sato, kakaknya Said Abi Bakar, itu dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Sehingga makalah-makalah yang di situ itu menjadi napa? Thoriqoh. Mane thoriqoh kiai Jawa niku nggih kuatah. Terus distandarkan tenggene napa? Jamiah Thoriqoh napa? Muktabar. Jadi ini penting ya kula aturaken, kudu tauhid tauhid diroyah, jangan sekedar tauhid napa? Tauhid napa? Riwayah. Eling-eling, kula waca sekali lagi: wa hadhil mas'alatu afdhalul talib min hifdzi diwanin kamilin fil fiqhi li anna jami'al ibadat al badaniyah la tasihhu illa bi tashihi hadhil mas'alah fil qalb. Mergo Pangeran seneng diroyah, pun ngandel kula. Pangeran seneng diroyah. Nabi Musa rak nabi, kekasih Pangeran, termasuk kekasih Pangeran. Iku kadang ya ora paham. Takok Pangeran, "Gusti, jenengan wis Pangeran kok nerangno la ta'khudzuhu sinatu." Karena semua nabi itu hakikatnya kami umat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi sayyidul awwalin wal akhirin. Dan Nabi Musa itu nabi paling usil, bareng roh fasilitas yang umat Nabi mah minta takok. "Iku kok ora umatku, iku ora umatku." Masyhur iku. Komplainnya Nabi sinten? Musa. Ambek Pangeran niku iku Mas Ulin, kei kaca ngono. Ah, sa. Kaca tipis ya, pokoke kaca, kaca kaca jendela, pokoke kaca. Ha, iki jaga aja sampai pecah. Nabi Musa jaga, bareng mulai 10.30, 1.30 mulai ngantuk. Kleduk turu terus pecah. Bareng pecah, "Gusti, kok pecah, Gusti?" "Lah iya, kowe turu sak ceklukan ae pecah. Dan yo nak sing turu aku." Nabi Musa ku nabi yo usil takok, "Kenapa sing kau menyifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum?" Kowe turu sak ceklukan ae tak pasrahe kaca wae. Pecah. Dan yo nak aku sing Pangeran iku turu. Ya ngoten mawon, monggo mahalul qiyam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.